ayo keluarga sing Bapak Batutin sebelah Wadakerta. Mu Bapak Tuan ini Uwa Bibi KB aja sampe sing penyanyi organ band ing ponakan ing anak foto kagian. Ayo kagian dilanjut. Aduh ringan segini gadis memalukan. Ayo semoga kaki waris sana waris wadone diaturi. Oh kago wong ning pawone metu niki. Yo kago temo temo ning pawone. Ibu jatuh sini dapur metu dingin rombongan kanggo temuan dingin ning nok isa keluar ke sebelah ayo Wadakerta ya bu terus sing lancar buka me keluarga besar Bapak Haji Wana almarhum nggih ayo terus sing ditembangi Mama Haji Tono Dendeng.